Kowe ki jane njawa bedhug ora? Mandek sik. Lah bensin entek isinan arep ndelok tukang. Yo Iki enek paket hemat apa nek iki? Woi, paket jumbur gane murah. Piro? 7.500.000 oleh telu. Woh, Siti mewah. 7.500.000. 7.500.000 saya. Iki wis gratis ongkir ya, I? Gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura bayar COD. Oke. Loh. Bipet TV samene gedene iki pul kae Jati, mburine ya pul kae Jati. Buffet TV. Iki Bupet TV. Iki lebare 2 meter, dhuwure 2 meter 30. Iki mesti mlebu omah ya iki? Modele tumpuk antisipasi nek lawangmu ndek tetep teko njero omah. Oke, Oh, knockdown berarti. Ya. Sing nomor loro? Ya iki adune nunggu kene sak umpamane ya. Gitu. Nunggu kene terus nyetel TV. Bis. Kursi sudut minimalis. Kursi sudut minimalis. Nah. Iki nek sing amane kombinasi cat marmer ngono kene ya? Ready podo regane podo. Oke. Ready. Lah sing nomor 3. Iki nek mam ben menak Meja makan kursi 4. kursine papat. Kowe milih sing ukir oleh. Polos oleh. Oh, enek sing minimalis berarti. Enek akeh pokoke akeh. Pilihane kursi makan kok mejane papat. Oke. Lah iki nek carane pesen piye? Nomor babane Istana Jati ada di bawah bio profil. Klikkan Istana Jati Madiun di kuwi nek foto profil ya nomore wis enek. Ning bawah bio profil sing link WA HTTP WA Mi kuwi tulen 2 kali langsung terhubungi nomor. Piro nggih? 7.500.000 oleh telu. Iki Oke. harga real ora kaya ngene tangga-tangga kae sing harga 1 jutaan bisa dicet dikali 3, dikali 2 enggak. Iki real. Oke. Pokok 7,5 juta teko omah dibayar 7,5 juta rasa nambahi apa-apa. Syukur-syukur nek sedekah rokok karo kopi diterima ikhlas.